di babangan nah. Sampe pacar gitu. Ngono nek babangan bojone ayu ora apa-apa. Kayak bojo wis ra gadet. Panete kletot. Metu Dik. Koteku luwe. Bojo masak wis ra kodak. Apa-apa ora kodak dikeloni marai mutak. Ngerasa anggere dina kok nyawang wong ora tau apik iki. Ngene iki kok sekali-sekali dendong wedokan sing ayu ngono. Untono wedokane wedokan teng kletot kabeh. Nasib kok nasib koyo ngene kabeh. Jabang bayi. Andiane ya. Lu kok iso rekore kenapa? Gusti, kowe kok nek dikondol kire. Ayo Rene. Dalane kono lho. Ya balik ya. Wis kok ndek bojo ngono kon betah iki piye? Ngono digolekno wedokan sing apik dak yo ono lah yo yo. Ora dalane ta ora iku. Yo yo, kok bojo kok yo ngono lah kok. Kaiman dikol. Jenenge kesariman. Jabrak bayi. Wis ayu mentolo yo ngene iki. Bokong iso muntir kabeh ngono. Ayang tu. Enek andene we. Ora nyecak tak ibune lho. Aja ora tujuku lho, Tan. Kakak kok, Cek? Apa? Kowe mlaku biasa ra esuk ini ora kesel kowe. Ini yo kesel. Lah ngono kaya apa ya? Karat itu. Lah kok aku dipotong mogol bayar aku. Oh, manut kongkon mogol, mlaku biasa kowe mbok gawe ngene-ngene. Bayaran wis 7.5. Ora manut dalane nek dibayar selawe ra rugi aku. Entek aja mbok tuku Nmax. Ini. Wah, aja kakan pola, modar kok. Itu sekarat kayak ngono. Ini mandakno. Mandakno piye? Bojo ayang lho kowe. Sayang. Lho ayang engi-engi koyo ngene. Ami lho aku lho. Aku wedokan ipenan enger-enger. Ataku kok idoni. Matamu kok idoni? Mataku tak idoni. Kowe iki lho ayu-ayu dandan ngono dapur elek. Ngene iki lho. Aku tak sidoni. Sumpah sekseni wong kene. Kowe jaluk kon aku. Janji nang kowe rucat mbok resik aku gelem lho kowe.
Nang ngene iki ra kudu aku. Mah. Aku angen kok ta. Kowe rujak sik, aku lagi gelem ngeloni. Aduh, gak tau. Iki opo lho lah? Aku ya mek adem. Bapak ngomongin tak esok merot kene niku. Ya aja nyeklus. Iki aja-aja umate Allah kuwi nek Allah. Iki ya ketunane iblis, syaiton rajim. Bapakmu iki dhisik gawene mesti karo mendem aja ngono iku. Ora iso, bapakku antri kok. Apa? Bapakku antri. Kok antri juga obat to kuwi? Santri. Ya iso ngono kok cangkemmu kok. Bapakku lima woi salat lima aku. Ya iki bukan. Lah iya ta bini elok. Ene ota. Kamu aku telus. Aku lak utumu. Oma-oma lak wis. Oh ini lak 10 alon. Kene iki terus rupane piye jerone? Apik le. Alah ya Allah. Pengale kok ora. Oh iya. Oma-oma ulo taun nek ulo duwe anak ta. Anane aku mbah ngeloni kowe. Kowe abakmu ora enak. Iya ye. Jajak. Iya ya. Jajak. Malah mbok-mbokno aku. Ya bocor. Ha. Sumpah kowe nek rucat gelem aku. Nang ngene iki aku mohon. Mel telus. Lah aku wis kadung gandrung nek kowe rucat resik, kowe tak dusi, bar tak kom banyu anget, tak bojone iki wonten atos awakmu. Nggih. Halaman Saliman. Saliman apa? Saliman elek. Elek. Ora anteng manteng. Aku malah gitu. Ini lho ta. Piye? Aku angen iki nek wong nek ojokan ngene ojome ngene nek uluan ngono ya nana ya. Ki omong apa? Aku ora mudeng karo. Ulu ale kowe nak identi nek album. Bocor. Rai kaya gambar corek kok. Ngono nak. Aku ya sekian. Dia bocor kaya ngene ya. Wong liyane ya akeh Gusti. Aku dhisik kaya gelem iki piye? Lah nek ora lem ya wis diateni apa? Wong kowe nyolong duse bapak 5. Nyolong terus aku jentokno kowe ngene iki. Ya wis di 10 ora lebokno njane kowe uru lempek bojo atu. Tendene aku lawan 30 apa to lah ayu omah-omah. Aku diudukno luwe. Ngomong apa ngene iki sik? Mudeng ora aku. Ayo yo, aku perawan tuwa umur 30 papat ora payu dijodhokno karo kowe. Ya cetone iku rek. Iso mbok pelok-pelokno. Ayo. Aku rata-rata kena laki kowe. Ngono iki piye terusan? Aku di elo ya, Man, aja melus. Terus terang. Aku karo kowe megah. Aku moh. Aku lem. Lah aku mau piye? Tandung. Apa? Tandung. Kowe gandrung aku. Iya, kaya opak-opak ae. Hele. Kowe rambangan Agus ganteng. Lah kowe? Aku dadi putri wedok, lole wedok ayu tekan taji. Sekartaji kaya entung. Ora kudu. Aku imik-imik kowe nek uliku aku ngono. Ora kudu. Lem. Mah, Tandung. mah. Arep apa kowe? Kowe arep ora bocok kowe kok. Tandung kaya wong-wong lho. Gandrung ini kaya bambangan. Wong kowe. Ya rambangan Agus. Nek aku ganteng gak kowe iku. Aku ayu. Ayo apa? Oh, ijo nih. Gandrung jarang lakon. Walatu wit ale. Atus upo. Ora suweta. Ali atu. Iku apa iku? Ali atu. Ya omong ato ilo adi. Ato. Anto yo. Iku apa iku kelekmu? Lali ucul kok. Ya ampun. Ato ilo adi. Iku kelek iso kaya jabang bayi. Ora iso gimbal. Aku umpah, pengen lem, loni aku, iki tak utul. Ya Allah Gusti, mbok utul. Kok saiki kelek. Terus. Ya.
mbok gandrung. Iya Bang. Aku ora bagus mbok gandrung.
sik kok bojone adol iki. Bojone mogol. Ah mogol ngono kok. Iki katoke mogol. Iki mau judulane Mami Upi. Itu. Mosok katoke Upi. Heeh. Ya awak Gusti iku. Tekan ndi mau wali? Mulane aja omong terus. Sebab iya, Dik. Aku nyawang raimu muak. Roh muak ora? Muak iya apa? Gak. Ewan muak iki. Luwak nyawang raimu. Kowe nek ono Ngene. Aku yo turu karo kowe. Ngopo lek mau? Aku asli gak seneng karo kowe. Muak itu. Kok cinta iki piye rupamu kaya Pinocchio? Mau nok mane ana anu, Mbak. Aku tidak cinta sama kamu. Nek kowe kepengin golek wong lanang kono. Kae pek ora apa-apa iko. Dul iku mbok kowe gedhekno. Ora malah saya awake nekuk pas karo kowe. Kemalang guyu. Menyek alaku. Pel pak elek. Ngene. Aja namat. Kowe aja aku kok lulu aja liya. Kok lanang nyek lem. Terus emoh. Lah iya sing ngambus kowe sapa mulane ngene. Kowe nek ra gelem tak anu ngene wae nae. Kowe pilih tak pegat apa aku entuk wayo. Oh, ngene iki kowe. Jogat ta. Nek aku ora entuk wayo kowe tak pegat. Aku mau karo kowe. Nek aku entuk wayo kowe ora tak pegat. Ngene iki kowe. Ampun kabeh. Wabot kabeh piye? Ngerti wayo ya lolo. Nek awan anding-andingno upo. Nek engi anding-andingno ojo. Ya carane ngene. Iki sing arep tak wayo iku ora liya cedhak karo kowe. Tur meneh aku ya ora adoh saka kowe. Nomo. Ya adikmu no. Wanter ya cangkemmu. Kowe ame ayo karo atiku jono. Iya no. Jono iki awan kok mek uwe. Wis ah. Jomenno kok tak peke, kowe tak wayo dadi kowe ora tak pegat. Janji yo. Yo janji. Janji anggere kowe entuk aku ayo karo adikmu. Si sapa? Nunu, kowe ora tak pegat. Yo wis yo wis. Piye kowe? Aku kok lihat hati untuk ora payu umak-umak nek. Yo nek dadi rondo arek sing agus kire emoh kok. Ayo. Aku mawas kiri. Ayo mawas diri. Pokoknya anggere Nunu itu tak wayo, kowe ora tak pegat. Yo kabeh nek ngono ya. Ya tekoki Nunu. Tak jak elene ayu-ayu dhewe kok. Yo ora ngrayu pokoke kudu gelem. Nek ora gelem kowe sing tak pegat.
Ayo. Ojo nempel-nempel. Engko nek wis kelakon kowe lagi tak sayang. Ngono ya. Ayo nela ya. Wis kono. Ya. Anu celok. Yang kris ngelimpe barang beda. Ayo dong. Wajar lah ini. Nah, ini nak nih. Apa mbok kowe ambune ajek lek yo? Ajek aku ban makan batang apa. Lho pempem kenapa, Kang? Rakat bayumu ya. Oh, iki mah bunga-bunga. Aku ngapain apa? Ya itu romantis aku lak yo seneng nek aku mau dilayu Mas Ado. Ya cara mbok piye gak mau dilakon enak yo. Ambok apa kene? Waduh ae. Aku romantis ya nduk ya apa-apa karo bojone. Ora iku mboten ora garangan iki. Oh, romantis ya nduk ya. Romantis aku seneng ambek lanang aja. Beda ayo. Kowe ngampun bisa gak sak idoni. Ayo. Nduk, kandel apa le, Mbak? Ngono kok kan? Aku mau malak wis 10 aton. 10 tahun. Ya, belum beli anak. Lolane apa? Olah aja lho, Pak. Lah perkara apa? Iman olah elem 10 baleng alo atu. Wis gelem keloni. Heeh. Kowe iki yo ngono, Kang. Apa? Dek bojo ayu ngene kok ora gelem ngeloni kowe. Aju atas sangkemu. Ngene kok sok ayu-ayu kok ndi? Ayu, Kang. Wis kene lho barno kono nek sambut. Sarate kowe nek arep ngeloni Mbak Yujo meni, raine tutupi. Tutupi? Pasang raine Luna Maya. Wis tak tutupi Luna Maya kena kipas mlebet nek. Balah Mbak Ya, Yu. Mbak. Saya bojomu kowe rumah kene kok Mbak Yu. Ayo ojo lho, Nduk. Aku dilayelo tek. Wis aduh semangatmu. Tak tempeli Luna Maya. Wah, setra wae sembuale. Wah, Gusti ya. Piye rasane kowe? Ya aku diantam menu. Aku ape diledak. Ojo kan, Mbak Yu kok ape diledak. Ora tak pegat. Ini mung syaratnya gampang kok. Kuwi apa, Mbak Yu? Omongi. Atola megat kowe, Nduk. Nek kowe kudu gelem tak ayo. Apa dibayo? Iya. Nduk. Iya. Dibayo karo sapa? Karo kowe, Nduk. Karo aku. Wah. Kowe kape bontono bojomu sing kaya kecut iki, Mbak Yu. Maksudnya piye kok nganti bojo ini? Oh iya, aku delak sawana. Mlaku wis gagal ini. Apa kowe milih kaya dol? Oh. Hei. Kaya dol ya. Kowe aja ono lho. Iki aja ono, Mbak Yu. Iki bojo kok bukan mayu aku. Timbang aku tidak nduk lem. Kowe tak pegat. Piye kowe kelangan bayumu? Iki cocok lho. Timbang bayu tak cacah bakal bebek. Iki sapa mangan bebek cocok lho. Kok brekos atau sak alas doyo. Alas bangkok. Bangkrut ganti. Wis ngande popo, Dekne? Nggih. Aku pasal lho kowe, Nduk. Nggih. Aku lagi udan film yo. Wis ana ayu-ayu bebek. Nggih. Lek cuma ning aku. Lem-lem Nduk. Aku wis kadung nggih. Iya. Nek aja mbok kasar ya adikmu ya. Ora ngasar aku arep mlayu. Minggir. Aja mbok atosi ya. Oh, jotosi ngopo? Wong ayu-ayu jotos. Nek kowe nek didak-dak ora masalah. Minggir ah, bocah ya. Aja mbok iweli ya. Ora. Engko los-los ngene los. Ora terus saya. Aku semurak dengan kamu. Iya, Man. Oh, atane kok sik aja. Teko kok ngono le Mbak Yu rusak kabeh. Urung awis ngono kok. Wis salah Bro, matane. bro. Wis salah matane pitu. Ngene. Kok biasa apike kowe? Wah, kok kok nyisih nek ngeloni piye to sampe lho. Ora miring-miring. Carane, Kang. Kangkangno sikile. Cakep. Tur meneh kowe iki yo ngono. Wong ayu.
Ndek bojo kok ape mayu karo aku. Aku tresno karo. Rek, kowe jo anu opo iki? Aku tresno. Aku Ojo anu diapa-apakno. Asik-asik, piye-piye dalem ngomong. Aku tresno karo kowe wong ayu. Seneng karo aku tenan. Ibarat iki bulan lan lintang. Kabeh manggone dhuwur. Yo. Yo pancen ngono. Aku ki mau wong kowe iki bojone Mbak Tuku. Wong guyu apa? Guyu nyek yo. Meneh rupamlus. Lah wis ora nyegeno blas. Upama aku duwe bojo kowe isin sini wong. Lho kok isin? Wong aku sing duwe rai isin kok isin. Yo isin kok duwe bojo ngono. Upama tidak metu-metu lah yo ora pantes. Pilihan mung loro. Apa? Kowe gelem tak pek bojo apa aku dadi bojomu? Klik. Bento. Ngene nek bento. Sek rene kowe. Apa? Memang kodo piye? Kowe ngepek bojo aku apa aku balik bojo? Iku padha ae, Mas. Ora merangsang ae. Sabar ya, Le, sabar. Sik. Ora tak gecek ndasmu. Dhisik sabar kudu. Kowe anggere pola tak gecek ndase. Jane iki jake. Sabar. Ora ora. Hei. Padha ae wedokane iki. Aku mau bopek bojo ya keng aku mau aja perkosa tak tutupi. Ngamboro. Ada kader sepura kira. Aku Iki apa? Nah. Kurang dek. Ya. Kurang dek, man. Nah. Kurang dek, man. Ya krik. Ngamboroin awang. Ketoprak lali. Yo man yo. Bojo kabeh rabian. Prasetyo kaya Eko kaya Suar. Kaya wayang kaya Bambangan. Alah. Senajan kok gandrung kaya ngopo aku ra sudi bopek bojo kowe. Wong ayu Timbang bopek bojo kowe tak ben anggur. tak priwang mis katresnan ono sak ngarep. Yo. Kakek ana gelem blas kowe. Lah aku kok malah mbok kakek-kakek. Mergo aku wis ngemis kok ora gelem. Kudune nek ngrayu wong wedok iki ya disayang-sayang. Kok dikakek-kakekno aku yo ngono. Tak rayu wong ngantek piye weng kok tekan jero wis dadi bojone Rokim kok. Aku yang rayu tok. Iki sapa? Iki sapa? Kowe bojone Rokim isin mek bojo Sariman piye? Lah wong rupane bojo kowe barek kok duwe bojo kowe. Isin-isin kok. Jangkrik sesuk tak dukono ning seren kowe. Ora mandi dukune. Apa? Ora popo. Ke mana ke ora? Oh. Ora manut. Mana ora? Aku wis kadung nafsu birahe iki datang. Sampe hopek kan? Kowe arep tak prawoso. Bapak perkosa. Yo. Sekarang tuh bapak perkosanya tak bukano ae. Kowe jo anu nyah-nyah. Tapi ini bapak maksudnya tak kekno. Malah Bapak gila. perkosa. Ning gila-gila lah aku wis kadung tresno. Aja ngatet. Apa-apa. Saya. Oh,
ketok. Mah ojo. Apa wedhus? Aku iki wedi. Ora wedhus ngono iku. Kene. Kucing marang ngomong ngene kucing. Aku nek mbok darani wedhus. Lah ketok kowe kaya kucing kaya wedhus. Nek aku wedhus wedok kowe wedhus lanang. Wis mau. Wis. Manut. Mah. Manut ora? Mayo, Mah. Gimana ora? Mah. Aku kadung. Aja. Aku wis kuat. Apa kandhemu Aku kadung ora ono Pak Mbok ora ono. Aku nek kadung nekat kene iki. Nyata ya lagi pecat kok ya. Apike? Lho kowe kok ndek puteran radio. Aku wis kadung ngene iki ora peduli. Nek kowe sapa aku ora peduli. Saru kan Ora salah. Sing penting saya tercapai cita-citaku. Aja yo kan saru. Manut ora kowe. Kok nek ketok gandul-gandul malah kowe. Ora peduli. Iki katokku malah. Tani sik, asane. Nek ditani tak perkosa aja lunga. Kowe iki apa kudu nang wong edan iku? Aku wis kadung cinta karo. Ora peduli. Katokmu mbok ketakno iku. Sari beto. Aku wis kadung nemen ngene setan lho lah. Sik. Wala nek tebul iki katok iso. Sik. Katokku jero katok e. Wong edan. Loh, katok botane. Sari manuk. Aja ya, Mas. Bang aku wis kadung edan iki. Bapak, gatok iki. Oleh, Mas. Man, Ada apa sih? karo mara tuwa. Kowe iki arep ngopo? Adimu nunuk kuwi arep kapak. Lah kare aku tak apa-apane ngopo? Wong tuwek melu-melu lha apa? Kuakekane. Iki lho, Pak. Mantu ora diajak. Nang Sariman, Pak. Apa? Kowe arep dikapake. Aku apa diperkosa, Pak? Kowe? Aku perkosa kalian. Piye, Man? Nunuk arep mbok perkosa. Rencana. Lah kita delok itone cocok ya terus ora cocok ya tak baleno. Ora Pak ngapusi, Pak. Wis arep mbok kakahi ngono. Iku mau jajal, Pak. Lah kowe iku mau karepe iki ngajakku gendong-gendongan. Ora Pak ngapusi. Jarek mesti odol-odol katokku diplorotno kok, Pak. Tenan yo. Iso iki lho. Ngakali Kan picek. ora ada tak idoni lho. Lho tak tenan kok. Kowe ape merkosaku? Man, Ada apa? Celak-celok elek. kowe iki lak yo ngerti. Nunuk iki sapa? Iki adikmu Ipe. Aku keton nang bojone ini apa? Kok iso getun? Ngerti aku bisa itu nunuk ae. Aku ya semono uga getun. Kok keton apa?